Lah ana Mas Sawi nek sing kro tak kei 50.000 sekarang juga. Eruh tenan kowe kok. Ora bercanda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Guys, Mas Sawi naik kuda. Aku harus pilih kenyuting lek ketok anune iki lho aku ki tak samar iki. Kena elkonge. Heeh. Ya ora apa-apa ta wonggone nang ngisor lah nyuting nang dhuwur. Heeh. Lho, guys. Nek kualik lho. Janganan, guys, bih delok. Gantong. Pokoknya sapa sing urip nang desa pokoknya jangan kuatir. Apa sing gak sing gak enek ono kabeh. Sapa sing urip rekoso dipastikan sesuk pijet lho. Pijet Dek. Nah, iki lho, guys. Aduh. Janganane. Piye lah kenyuting lah. Kok kono lho wis to gak apa-apa, ketok-ketok silete ya ora apa-apa. Kayak ngono iki. Terus yo nggone nang dhuwur lho, guys. Masa tiba. Ya sapa kepengin mangan jeruk. Angel guys nyutingku nek kok ngisor ki. Budi he? Masa munggah ngene. Bawa kong etok syuting. Gak apa-apa. Mak cacing, Mak. Lade. Iki enak nang ngene. Lumpukno coba kene kene ilham kok dintekne ilham kok. Ada kepai jero lho. Dia matu lho. Sawi kok. Lho, anune tuwek-tuwek anune janganane tuwek-tuwek, Mbok. Gede gede dawa-dawa tapi tuwek-tuwek lho. Ulo am. Ulo lagi lah. Ulo tali puces. Ndi? Tapi ngurimu. Marane kowe lho. Lho lho. Ning lormu lho. Ning lormu lho. Ndi urip apa mati? Ya urip to. Ndi? Mlaku nggonmu kok. Lho. Lha lho, ning isor lho. Krek ndi? Kowe nek gede-gede ngono munggah. Lho. Kuwi lho isormu kuwi lho. Ndi? Kontom. Tenane? Masa guyon to? Ndi? Kuwi lho ning isor kuwi lho ning gedang-gedang. Ke nglewer lho. Garing lho, Mak. Buntute ketok ke lho. Ya ora ceblok wong amplok kok. Kuwi lho ngarepe tanganmu lho. Cuk iki. Tenan kok biru. Ndamu duna tak dudahi. Heeh. Kuwi wong akeh nang anune dawa-dawa tuwek kabeh. Apane? Anune. Sipir. Iya. Milih selamat apa milih pangan kula? Mana pangan kula? Lah iya ndamu dun. Anu jeruke gede mateng. Ateng yo ben. Di Wis mlayu paling. lo dampet iki. Paling bucuk tok yo dos. Kae ning klon nang kuwi nang. Aku dhewe ra ro nggone. Apa? Ulo. Oh kae lho, Cuk. Jadi ya, Nang kulon kok marane ngene rene. iki terang den sampeyan lho ya. Ora Jawa aku to. Tototmu. Cocotmu iki Kok coba anu kae. Mesti kaya glantong lho. kaya apa? Anune Apa? cipere. Sak mono-mono kuwi lho, tapi kok sing tuwek. Kasep kuwi mboke kuwi lah apik iki. Tak dudahi carane neger wit. Lan juga sing gelenggo mau enak iki. Astagfirullahaladzim. Ya iso miso, iso ngerokok, iso astagfirullahaladzim. Ya iso lu. Apa? Lur. Patenono kowe nek ngedeni-deni kok tak suwogrok iki lho kok. Terus nek krang dengedene nek iki keluler. Coba. Kayak tak ju. Kita Ngeblur tak nada. Wis guys, ayo tok. Gile. Dilat. dilat kek. Ilatmu dilaten. Jan inu. Ngerti to? Iki lho yu. Walah iki to. Aja dipateni. Aduh. Anu musuh aku roh kewan apa cites. Kewan apa Cacing. Ya tak ditat. Apa nih? Ilmu. Sikil. aman. Biasane ra sikil. Biasanya panggon anu berbahaya. Berbahaya. Asale koyo ngene rek jangan. Iki silo. Apa wi? Apa? Tok aku mbok kewler. Heh. Yo. Asu temen bajingan. Kowe lho mak ning geger. Dek.
Cowi. Kuwi tenan iki. Cowi ta ciket, Tuan. Asu. Wes jeneng kaos. Kuwap ndang. Lho ceblok kok dhuwur. Taek paling mbok kae. Wong aku mayu rene kok. Wong aku mayu rono lho. Lah paling mbok uncali. Ya Allah, nek tak uncali apa ya kroso apa piye to. Lah yuyu. Di kuwi lho. Dolanan wong tuwek-tuwek. Aduh. Meruntus kok ngene. Aduh. Saya mulai. Kok bogotnya tak urung kuwi lho. Urung kuwi lho. Urung kuwi jeneng jaket. Kandhani kok. Aduh. Suwi. Ijene jaket ugong. Jan kocok tenan. Asal kocok. Aku digedelanan wong tuwek. Ora enek Matamu iki jarang ngene asui. Ora enek. Matamu. Ora enek kandhani rene kok. Coba kanku ngonengen. Ya mulai. Tenane iki. Kandhani rene. Kowe mau krasa mbuk pra. Tenan apa piye Endi? Wis mbok cukup Ora lho. negulu. Lecekne pra. Mbuh. Lho cocotmu. Kok ngeyel to? Bajingan iki. Aku kira ngapusi. Aduh. Ya bakangku ngonengen. Ya kok. Lho, lah ladeng endi? Lah mbok endi? Adeng iki lho mbok tinggal genter iki ayo. Matamu iki. Bajingan ngirke. Cukup. Tanggung jawab pokoke. Apa? Malahe aku mbok den-deni. Dus. Aja dicepat sak gentere matane. Arep gua apik anu kok godhong. Oh, malah naleni yang renteng e. Ya genter ning Jawa kok. Blantong. Iya. Wireng ngono. Saya bumi tenan. Iki pun gantian iki didene wong. Jare PI. Iya to. Pek polisi kan. Apa? Iki aku njaluk Mak. Dipere. Limu ah. Tuwek-tuwek anu. Wes. Enggak jeneng Joko. Kate sing tuwek kontak. Hei. Kita nyolong iki. Ya dhewe. KS. Enak ki. Setengah mateng ki. KS. Wis sama, Pak. Gopo Tangan, karo tangan. Tangane reget gomleh ya. Heh. Kok Teko ora nggo apa-apa, mulai nggone ngene. nyem dijak budal ora gelem cetam kaya soleh. Mo, aku kesel. Ayo. Den ben. Mah jijik aku jebul aku. Lah kaya wong kota-kota. Lho, lah wi kotor kok nek banjir kae yo gak. Sik ketae wong. Ora tae renek paling tae. Nek banjir malah nemen lho, Mak. Ya ora apa-apa, langsung enek tae, langsung keli. Dewi mandek kok. Aku tak ngemeki kacang lho. Pas sampekan haum mlebu pisan. Zaman biyen iki sampe dul kono karo rene nggo debok dami. Ih, labange enek wetenge. Biarin ta weteng-wetengku kok. Mak itu. Oke. Nah, Wong liya ngerti apa? Sugih. Marat. Oke. Marat. Sugih. Marat. Lah, malah tenan. Marat. Ayo. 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 Mak Sawi. Ayo, Mak Sawi. Lo mak kacangnya Yo, banyak banget lo. suket dolan to, suket juju. Suket juju. Oh, mbokmu dolan pinter nyolongi nggonku sakmene. Dolan pinter mbokmu. Apa wi? Dolan sing apik-apik gede-gede colong. Lah. Enggak dhewe man. Iki padahal yo kanggonku iki. Man bunga Iki aku. yo ngono kuwi yo ki dawa yo ki. Coba gede.
Ndondeng. Perane? Ireng. Konku ki sing ngerti sapa ya parine barang direti. Ya saya. Sapa sing aret mung yo? Saya. Namun gak roh ragu-ragu kira-kira. Iki lho sikile mboke iki cilik ya. Duh, aku boleh wane kene to, Mak. Duh, jan jijik. Raimu ra ganteng, krek iki. Lah gelem kuwi kacang kuwi, mbok diktek ya. Kacang ben. Ndak kacang. Raimu ya ra ganteng aku. Gak apa-apa. Ini iki pangkat disyukuri wong gaenane Gusti Allah. Lah iya. Lah iya ngono Maido. Lah iki. Enak ya. Ulo. Ya wedi. Kaget Ngono lah, nek aku dilokne. Ulo lho. Kacang mer bapak nih yo. Ayo mitene aja nyocot teh. Jeglem. Mikir kaca sak kaca 2000. Mbak no. Kacang kok ireng. Iya no. Tak kene. Emang aku ora doyan telo. Ora murah. Saya kan wong kota. Telo ora. Kacang yo ireng, Cuk. Iya no. Abang deng gedeng. Iya, buta warna maaf. Nah, Ini. akeh manfaate. Vitamin C. Cengoh. Mata sepi kok. Secara kuat nih gak nggo dreyo. Draiji ya. Drai yo apa? Draiji. Draiji. Apa iki? Draiji. Driji. Kenceng. Bego. Mak sawi ki Inggris itu Jawa. Amak rong botol ya, Mak. Cabut, Cuk. Saumong. Wong tak bilang kok kono rapu. Nyoh, tenggokku delan. Pik. Ana apa kek? Ya mak tenan. Ini Cuk. Jenisnya mana ciper. Ganja. Oh, guys. Ganja. Ganja Jawa. Ganja Jawa. Ganja Jawa. Ganja. Ini ki anu sing gak dadi iki iso gede-gede ngene iki lho, Mbak. Nak ngene iki marai gak dadi wi. Papat pas. Mbak. Jangkap. Yang iki cah nom-nom iki. Gila. Bentuknya lo kok zebra. Kowe ndek ngiar aja mek diktek asu. Mbok lu kuwi lho. Kuwi ngeten mbok tugeli wi. Oke, ora ngesane mae. Ya maaf. Wong yo bar bodo aja nesu-nesu. Dijual 5 juta saja. Apa? HP kuno. HP bosok 9 juta. Kere sapa? Aku 1000 emoh. Iya. IP akmono ra entuk. Jogi kakek kenangan iki lho iki sampai kapanpun. Kenangan masa lalu. Gue nek jero alah nyolot marang ngene masih jan jas. Apa? Ya iya ta ben Di. ngono. Apa? Dia tengah le. Dados iki. Apa to jangkrik wi? Aku ra guyon, Pak. Hah? Aku ra guyon kok. Apa? Ora apa-apa lek besok lek roh dhewe. Luweng teh. Gak. Ah, Nyapa kluwing ora di to. ngale. Ngono kaya kendel-kendel lho. Lho lho. Gane ning ndi, Cuk? Yene kono. Menawa to. Menawa. Oh, seneng nak mae mati iki seneng. Ki ora iki Kene mu tok beras akeh. iki lucu iki. Kan kowe kan kaget to nek iki, mesti kaget engko. Luweng apa piye? Ora. Nek keluwengan ya gak mungkin nyolot to yu. Labang. Ora. Kok kelabang nek gak gelem nyolot. Film lungker ketok. Jangkrik iki tenane iki apa ngono lho nak wong enom wong tuwek nak anu dijarah. Wancang-ancang wisan. Tak mikir aku. Wancang-ancang wisan. Ya ngono lek kacang kuwi deg-degan tak bietek kon. Ya Allah, apa jenenge galengan ki lho. Galengan apa? Tak cipres tenan. Lha bilang kowe tak dasep. Lah iya wancang-ancang, aku udah ngalih, udah mundur. Cacing kok piye? Dia mak ora cacing. Nak klusur nang ora-ora itu. Ulo, Ora. luweng. Dut, panjang bulan-bulan ini weh. Oh, aku kerdang cikat-cikat ndang wis. Aku ra guyon kok, tapi mesti tak mau tak peringatan. Tilak lemah ra apa-apa masawi jeruk kok. Wis ancang-ancang mak dulu kan nyolot wingo. Kayak hitungan setik wi. Lho dasep Itu lho. kan jajal. Masa ra ro ya das tengah tunggu lho. Sumpah gak ro. Loro. Ndang munggah. Telu nyolot mak. Ya coba nang ngono nyolot iku. Nyolot cingkilmu iku. Oh, jajah. Suka aku. Celo mak. Muni kalau saya. Kena kon balik kayak tandane.
Lah kepek malah ucul ki kok. Wis jangan no. Lah mundur yo. Helm. Kena duduk. OTW. Omo Mario. Enak pra. Nyaloto nang gone priyo. Apa ta yo ndi? Ngalih wis e. Apa ngendi? Mbok ndase ucul kadal paling. Wis ngalih. Di. Wis ra enak kok iki. Ngalih wis e. Ira, kowe ngabang. Kadal. Ketoke. Dan ini kadal kok. Kadal luar so. Tak kiri mergane kowe sak ngene. Ini parimu ra ndang mbok erek to. Ben, oh Santoso, derek Santoso. Wes nang le ah. Entuk pira? 16. Jagung. Pilek aku, guys. Wes panenane kacang delok untuk gede-gede ya. Iki sumbar-umbaran iki cul-culan ngadeg dhewe. Mangkane yo gak enak woi. Monggo silahkan kalau pengen mangan godhog nah gede-gede. Duwe. Sikil kowe nut sing kena ri. Kena. Jawaban. Iki apa lho? Jawaban. Iki. Dari ini dhuwur. Iki lho, kejojong ngene aku ki arep apik godhong kelor to. Heeh. Lah, PT ki tak gejrohne nang wit Jawa aku ki arep tak dekek ngene lho. Lah kok bae tak antepne sikilku piyo. Aku getih iki kaprah aku nangis aku. Kok wong semaput kok lho. Nenek. Ya wong ki wis padahal seminggu lho kok cek luwur ae. Ndek iki tambah rabuh kudu. Arek kemari. Lho, delok guys. Wah, iki gede lho guys. Iki ngono terima kasih dikeki wong berbendo. Terus tak tandur. Ngene iki wis Jolaya gede-gede. Nah, iki wis Nek carane kene ya ora mungkin gede nek kacange dhewe. Kacange dhewe ya cilik ngene iki lho guys lho. Natural. Ngene iki biasa. Tek rane sine pisan. Iki maune ya akeh. Iki sak meneh-meneh iki ngono dhewe. Ini kok Kacang tanah. tapi akeh sing sing gak iso gedhi. Gak iso tuwekan, gak lho, pucung apa nang arane. Gak iso dadi gedhi. Nek sing cilik-cilik kuwi iso dadi woh kabeh, lah nek iki gak iso. Iki lho jak meniki lho nom tak kandhani. Iki isine merah iki. Bilik-bilik lho guys tak dudu ya. Iyo. Lho. Kacang merah iki. Roh ra? Iya. Ya. Merah merona. Merah lho, isine 4. Ya ta? Iya, oke. Mangkane yo daman. Kok sing cilik iki yo abang ngono. Yo atos gak kuat tangan kok. Tuwek tenan. Iku nang tak PP, nang tak icirne kono ngono lho Jawa aku ki. Lah kok udan era wis arep mepe kacang yo ora iso. Oke guys, ngono ya. Wis ta? Wis. Ya sudah, terima kasih ya Mak Sawi wis teko Tinti guys. Ya wis mek Memang kacang. Konten hari ini cuma rasik jantungan pokoknya. Pokoknya atiku kok pokoknya dino iki mau wis pokoknya berdebar-debar pokoknya. Oh, jangan to berdebar-debar wong arep sekarat barang mergone deni uler arek-arek lho guys. Yo. Aku wis pokoke ulerne jek gak sepiro, pokoke gak nemplok geger nemplok tangan. Sing cacing aku sing tak yo mati tenan aku kejet tenan aku. Oh. Yo aja kuwatir aku. Tenan gak pura-pura aku guys, kenyataan. Ya wis.
Terima kasih ya yang menonton Mak Sawi. Kalau kepingin ndang godhog kacang iki apa piye? Lho ana kacang Mak Sawi. Wis garek-keren kok, guys. Terima kasih ya. Matur suwun, terima kasih sing menyupport Mak Sawi, sing subscribe apa iki? Subscribe Mak Sawi. Pokoke jangan lupa, jangan bosan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katu. Terima kasih semua saudaraku. Ya, oke. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.